Thank you.
Wong ramyang ingkang sasangka kumanyar. Mangrengga ruming buri manggen tanpa siring kang omamas mas muruping langit awi kena mastu purana sidhem awi kena mastu silat mriwang jagat karana sirang londo kawisesaning bisana sono sinawung lamla wis temas setantun lambaing budha jinantur tutur katelo tulat-tulat mrilap ing paradya minarsita upama pramniskara karana gyatim ing jaman purwa Pinarti tameng laloto manggoto kapasana ning gupito tanpun renggeng prahambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dumadining wayang purwo purwakaning kondoli narik ruting boso dungeng kuno ngomusu rosa yang ninaraso ya karaos mulat jari rohang rosa wani purwing diri rasa rumongsong rumangsani lir jalmo ngilu koco jarwe mesra nakob caing carito lo becewus gemelar jeneng pageliran yaiku sejati namriksani pagelaran ringgit purwo Surya Condro Daru Mangkartika pinurbo kodrating kawoso sahari ratri hangi dari bawono perwetekeng dusino gilir gemanti teman dari pitanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar temangkar kaya sinrambun kaya jawabating kerembia dadyo padangi ngutu-ngutu walangat togo bulon monom yang bulon tuyo dadyo beranaan tanpa wicalan padang terawangan narisang iwang rawi ingin ngarsamer bawani jagat mungging jagat petang duk mungup-mungup mungging hangren wikrabang rengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunusang iwang arko katon sama belak kenan kiring abang esmo jenar kapar bawah nari sanggih bang basonto tanam tuh katon ijo royo royo hamangku gunung hinggang biru moyo moyo pucu ing gunung kena melam gendano kasir yang meraban jono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tau istangu selain kawlo dasi denirar sangu poyo bugo garap tegal sawai anglur seluruh tanah pedoti sinam donan sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane samane ana pirembagan samarawange Sang Hyang Wargasaya dangu saya inggil katos nari jagat puskaton melok dringing blapapat lor kidul wetan kulon sinare jagat kang samrebut biyada rebut tejo rebut kekuwung parandene datan ana ing madani kekunging praja ing amarta ya ing Batana Kawarsa, ya ing Cintakapura, ya negari Indraprastha. Marma kondhang upaya negari satusta antuk kalih sewu tan jangkep tetiga. Krana negara Ngamarta dumadi saking pulo-pulo bebanjaran.
sing asapan tuh ya benawi tinampi ombak samudra branglangut kang tanpa pagut pegating paningal kapantuk uruting cakrawala wane-wane cakri ing wisik samene kreping jurang corong kinepung guwa serung kinarya susu ing peksi lawet miang sarang burung wonrugi pasisiran tresasana jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir tanem duhang rembuyung royo-royo karang kitri ruwi-ruwiraning klopo mrato do bibi subur pasiten mawur satengah tinandur tangkar temangkar kawur yang dadi gunung-gunung kebanjengan hangrang sang langit linggak linggok lampahing tu yang mijil saking sendang-sendang wening tirtane iline pinoro-poro planeti nampi waduk bendung-bendung kinaryo hangreni sawah miang pategalane norokismo wakil pangulain tetanen bebasan tan ono bumi sacengkang kang selo satya tinanduran tanah tua kang murah kapitan joh batari sirah gelarim basa binan yayah rukmi sari kang pinanggu bertiwi pategani nenggo pulau wijeng ngangar buyung kegodongani ambiyut woi nganti kaya manglung manglung ngawit mitani pulau kependem pulau kesimpar pulau kemantung satya tan kuciwo cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya bitewen sang-sang remboko lamun jangka gelar panggonan lamun manci serap surya samya mulih marang kandangi diwi-diwi datan ono carane kandang nganggukin hancing palang labet tepi saking tindak turut jono cuti samya sayek seko kapti akarya luguring nuso bongso tiwi negari ngamarto wono gungimbangin gunung hanggung rinak somrih alestari runtung-urun terah tumerah sadya dadur gurugani lingkungan langkung-langkung lampu toti naiti jalma samar-samet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsul sinang soyo tebing wodo winodo anane amung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji semapan jati ning jijiban ingkang piniji temah wujud manung galing cipta rasa karsa hamba bar karya kenging pirasake negari ngamarta nalekasuna lagi ngancik marang jaman kencana Panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gede obore padang jagati dhuwur kukusi tur tado kuncarane turto kasusreng monco projo lah sinten to wau hingga asto wisarani ngadil projo ngamarto warang rucapno dosa namaning sang noto dosa raning sepuluh nomo mestani jejuluk sanoto prabu sri darmo kusumo ya Prabu Puntadewa, ya Sang Yudhistira, ya Guna Talikrama, ya Sang Ajatasatru, ya Sada Dwijakangka. Nata lamunane Ndraguna ing kagunatan ngendhak gunaning jalma luhur dhateng kula ing landhep kang kasor ing sesami. Nalindra pepakuning jagat ing hanggung jejegaken kautaman. Risa juga lenggah madaning dampar. Orang montro-montro sipating ubotoro yaya sang iwang batoro darwangi jawanta ing jawi ander blabar sangganing poro kawulo poro nayoko miwa poro punggowo yaya samudring rop ing dedaratan miwa datan kantun sangganing poro kadang ingeng samun kepareng ayun ngersaning sang bumi noto ingeng kepareng agelah bergagah yaya prayit nengkewo merikoto warnani panenggak ing Pandhawa satru ing Jodipati ya ing Nunggul pawarang Raden Haryawerkudara ya Bima Sena ya Brata Sena ya Wija Sena jumeneng ing Sang Werkudara jinajaran ingkang rayi panengah Pandhawa satru ing Madukara kekasih Raden Janaka ya Raden Harjuna ya Raden Permadi ya Kunti Dwi Batsu ya Sang Mahabau ya Sang Kalidi ya Duda Kesa, ya Bambang Margono, ya Sang Suparto, ya Kumbang Ali-ali. Sadra Bagus tanpa cacat kaya Teja Pangawak Tirta pamulut jenar kaya Kencana Sinangling. Tirta kondang dadi sotyaning lalanging jagat lancuring bawana. Lenggah mari kluka dumengka kenceming Bantala. Suku janggut tekan dodo. Urmahab pangandikaning keng roko noto ing kamarta Prabu Darma Kusuma datan kantun pisawanipun meragil Pandhawa satru ing sawu jajar tuwun bumiro tawuraden akula Sadewa
ya Raden pinten tangsen. Satra kembar kemanian, kembar busono, kembar wicoro. Receh pangandikane Anggo Danasih, pengawak menjangan ketawa. Injayandir mlebar. Sanggaring para wadya bala jejel, riyel, rapet pepet pipit, prasasat atau pandengkul datan posolo. Labet kada Marasiba. Ing alun-alun hamludak gendera, rerontek umbul-umbul. Kekiter hangen danu, yayai mondo ing mangsa labuh. Paing megar menyu jamur barat ing mangsa rendeng, tumbae ngapi jati ngarani mangsa ketiga. Dadasa kula ing mangke kawis larapipun Nata Agung ing Ndorowati, Sangto Prabu Sri Bathara Kresna. Riwesnya minggah datuloyo. Gya gapiyuk rerangkulan kelawan ingkang rayi nalindring Amarta Prabu Puntadewa. Sigra Saksana lenggah jajar kelawan nalindring Amarta. Parandhira tasih katingal tidhem permanem madaning pasiwagan. Nadyan gegodhongan teng ngubah samirana datan wampah. Kabar somong swaraning pandhi gendhing gemblak kerkemasan. Tasih kepareng nambur kartisa wangsoang. Pating sarang lang, pating sarang ling imbal ganjil rimandiroko. Wayan peksingkuk ing menyang pacak suci, Nora Saru malah sari seneng, jroning pasewagan. Kabar sosuaraning pradonga nyumarang ngarangin, miwa pangling waranggono. Akaryo asri, madaning pasewagan, dadak sakling mangke. Kawis tinggal suara bendi menyang mangungkung. Kancin ongkin anu pratondo bilisan oto arsa medara pangandikan. Milo sigro amurwani pangandikan oto ing Amarta Prabu Darma Kusuma. Dadya tekoku mangkono wijiling pangandiko san oto ing Amarta Prabu Puntadewa ingkang dereng kababaring lisan. Tuan sembah niring ulun kapurpa risang merbengrat. Thank you.
Sretenan ning base wakan posono maneka warna peteng udana miang pancra sarwarukma ranggeng manik noro noro wata om ono obro prabanyo kang su merat kenyaring tejo leliwa sisiring adit om wimbo kekanda mre mi katiuping maruto maruto mantu saparan mangambar omas om.
Nyuwang Agung. Mugi ngayomono marang Projeng Amarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu. Koko Prabu Indrawati dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Rayi para ing Amarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu jimat sesemban kula. Koko Prabu pangayoman kula ing Dwaraka, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangistungkur wayah Bathara jagat. Nun inggih, Yayi. Sakalangkung bombong raos ing manempun ing Raka Indrawati, dupi kula tampi atung repasganipun Madya Yayi Prabu ing Amarta. Sampun kula tampi karya bombong raos ing manempun ing Raka Indrawaraka. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka kunjuk ngersa Paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta. Yayi Prabu Dharma Kusuma. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah Koko Prabu Indrawati kawula nopun. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun Rakanta Indrawati dinten sak mangke menika wonten Projeng Amarta. Yayi Prabu kadang kula ing Amarta Yayi Prabu Dharma Kusuma. Wah. Kresna kakangku. Sarawuhmu aku ngaturake basaku katuro. Kresna kakangku, lenggah ana ing Projeng Amarta. Kadangipun Kakang Nyai Werkudara ya. Wis ndak tampa siadaturke sembah kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Bratasena. Ndak gegem dadiake jimat. Ora liwat prayoga nunggur melenggah ana ing datur ya Projeng Amarta. Werkudara ya ora kurang kepenak pratanipun Kakang ana ing Projeng Amarta. Yayi Bratasena. Koko Prabu. Nadan ingkang rayipun Arjuna kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ing pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Yayi Janaka ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Janaka. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah. Ya ya Dimas. Kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ana ing Projeng Amarta dina samengko iki. Yayi Panengah. Koko Prabu kula ngantaraken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya ya kembar. Yayi Nekula Sedewa aturke sembah kelawan pun Kakang ndak tampa kanthi lega. Legawaning penggalipun Kakang ora liwat pudya pangastawanipun Kakang, pangestunipun Kakang wae Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Mugi kasekecakna anggen jengandika lenggah Koko Prabu Indrawati. Yayi Nekula Sedewa kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ana ing Projeng Amarta dina samengko iki. Yayi Nekula Sedewa. Koko Prabu. Sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi. Saestu adamel gugup gagap guragaping manahipun ingkang rayi ing Amarta. Krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Menawi alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Nayaka. Bilir kelenggan menika maduka badhe kepareng tedhak wonten ing Projeng Amarta. Duka Koko Prabu, saestu kula nedhi ngrakit rata kencana. Kinarya methuk maduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar. Kinarya miji ampian maduka Kanjeng Koko Prabu kacena tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang redha. Koko Prabu, Koko Prabu Indrawati, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Yayi. Nadyan nembe kawya sing mangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh bombong ingkang tanpa pepindhan manahipun ing Raka Indrawati. Namung kula suwun kanthi sanget tata upacara ning kaprajan ing mekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi kapisungsungaken dhateng Raka Indrawati krana menapa? Pangraosipun ing Raka Indrawaraka pendhak-pendhak kula sowan dhateng negari Amarta menika tanpa beda kados dene ing Raka Wangsul wonten negari Indrawati. Malah kala mangsa ingkang sampun katetepaken benjang menawi wonten wekdal ingkang mirunggan. Kadang-kadang kula para Pandhawa nedya tetinjo dhateng Projeng Indrawati. Yayi Prabu kula suwun kanthi sanget. Kaecalna jiga kelawan Pekewa Durgama Sangga Runggi. Indrawati kalenggo kados dene Amarta. Krana antawisipun Indrawati lan Amarta menika kalih kali ngatunggal ingkang boten saged dipun pisahaken Yayi. Koko Prabu.
sareng paduka paring pangandikan kados mekaten Bombong Raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Ingkang mekaten ingkang rayi namung saged ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu ingkang salajengipun menggah menapa ta sababipun dene paduka pareng rawuh mongko boten cecala ingkang saderengipun Koko Prabu. Monggo kula aturi paring pangandikan menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping kadang sentana Koko Prabu monggo kula kanthi tur kula dherekaken manjing saklebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu Ndarawati jagat wasisaning ubathara wayah tur jagat yayi kula nyuwun paring adhawuh ing menapa Koko Prabu mugi andadosna ing kawuningan. Estunipun sowanipun ing Raka Ndarawati wonten Praja Ngamarta dinten sak mangke menika namung nuruti dhateng drenging raos ingkang tan bangkit pinambeng. Krana sampun wonten sapta ari lenggan menika kula nampi sasmita ingkang lereking sasmita menika kala wau. Ngengingi babagan negari Ngamarta ingkang saking petanganipun ing Raka Ndarawati. Wonten lelampahan ingkang dumados wonten negari Ngamarta ewadene para Pandhawa mboten cecala dhateng Ngeraka ing Ndarawati. Tumunten kaselak nata ing raos ingkang ten bangkit pinambeng ing Ngeraka jumujuk wonten Praja Ngamarta. Mongko tanpa cecala ingkang saderengipun, yayi. Sareng ingkang Ngeraka prapta ngonten Kutagara negari Ngamarta bingung raos ing manah kula. Dene negari Ngamarta kados koncatan yoni ical kekuwungipun. Yayi Prabu, mugi kepareng mambabaron ingkang sejati wonten lampahan menapa ing dumados wonten negari Ngamarta ingkang Raka Nedya ngangelungaken jangga milingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu mboten kitang sekedhik aturipun ing Raka ing mangke saged to dados cecala obor penggalipun para Pandhawa miwah negari Ngamarta ing ketingalipun nedheng nandhang pepeteng menika Yayi Dharma Kusuma hendra ingkang puswitorum kasilireng samirana mri o saka kadung ko ngas gandanyo maweh raras renaning driya om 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 Koko Prabu mboten maiben bilestining penggalih paduka sampun nyumurupi dhateng lelampahan ingkang dumados wonten negari Ngamarta krana inggih asma paduka ingkang pranyata kang paningal sewu saha wasis waskitengesti netepi dhateng jejering Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang anyalira dhateng ngersanipun paduka Kanjeng Koko Prabing Ndarawati. Mila nadeng kasingetaken kados menapa tartemtu badhe kawanguran dening paduka Kanjeng Koko Prabu yayi. Mila ingkang saking menika gandheng ingkang Raka sampun kajibah minangka dados suing para kadang Pandhawa lan Kresna minangka dados pujangganing para Pandhawa.
menapa mboten langkung prayogi menawi perkawis negari Ngamarta menika tumuntun kababarna dhateng Raka Indrawati. Ing mekaten kula nedya munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu menika langkung prayogi. Koko Prabu, wale-wale menapa? Estunipun ling semanggen kula badhe munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu ngengingi babagan negari Ngamarta. Mugi andadosna ing kawuningan bilih sampun wonten setunggal candra etang klengganingga dinten sak mangke menika negari Ngamarta kados nampi welaking Jawata. Kathah para kawula ingkang nandhang sakit enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya. Krana negari Ngamarta kados ketaman pegebluk awis burga awis wastra satemah para kawula kecingkrangan anggenipun pados sandhang tedha. Duh Koko Prabu, sampun mboten kirang-kirang anggen kula ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados anambak dhateng kawontenaning praja nanging gagar wigar tenantuk karya ngantos bingung raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Krana saya dangu keklempakaning para kawula ingkang sami makempal ingkang sekawit namung sakedhik dangu-dangu dados kathah sami ngraosi dhateng pun Puntadewa. Sinengguh kula menika sawijining nalindra ingkang boten saged paring pengayoman dhateng negari Ngamarta. Miwah kula boten saged mayongi tuwin mangku dhateng para kawula. Koko Prabu, sarawu paduka wonten negari Ngamarta menika persasat tumuruning Sanghyang Bathara Wisnu ing nedyandum kabagyan. Satemah padhang raos ing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Ing mekaten Koko Prabu mugi keparenga hamba barana dhateng ingkang rayi. Menggah menapa to ingkang dumados wonten negari Ngamarta? Tumuntun menawi paduka Kanjeng Koko Prabu saged amaluyakaken negari Ngamarta, kula aturi paring dawuh. Saratipun menapa? Srananipun menapa? Puntadewa sakadang boten badhe selak, tertentu badhe angupaya dhateng sarat srana supados negari Ngamarta waluya, nirmala temah jati, jati temah mulya. Koko Prabu, jagat wasisane Ubadara. Werkudara. Nggih. Saka petunganing pun Kakang kok lelakon iki tinemune ganjil. Ganjil bab sing kepiye? Lho kok sik to. Ing ngatasé negara Ngamarta kok ketaman pegebluk kuwi ra tinemune ora klebu ngakal to. Aja cengengesan. Iki rembuge wong tuwa. Mbarep Kakang kuwi bingung tenan. Mergo negara Ngamarta wis ana sak candra iki ketekan pegebluk. Kowe diwaduli karo mbarep Kakangku malah sajae nggonmu nampa. Sajae mbok anggap enteng lelakon iki. Ora perkara enteng. Ning ana dasar-dasaringipun Kakang nggone bakal munjuk atur ngeseni Kyai Prabu Darmakusuma. Bab sing endi? Bab ngenengi babakan pegebluk ingkang tumanduk ning Praja Ngamarta. Kena ngapa Kresna Kakangku paring dawuh mengkono? Werkudara. Apa? Sing jeneng pegebluk sing jeneng welaking Jawata ingkang tumama ana ing Madyapada kuwi mesti mapan ana ing papan ingkang titahe wis ora gelem eling karo sing gawe urip, satemah ora gelem manembah, ora gelem ngucapake syukur, uripe amung nungsang puyang gudel bingung numbuk bentus. Gedene wis wegah nampa wewarah nampik pitutur becik. Papan-papan panembah wis ora diparani, sing dipawani mung papan-papan maksiat. Panggonan kang kaya mengkono mau ora mujudake negara, ora mujudake desa, mesti bakal nampa welaking Jawata. Yo. Kuwi kabeh wis nekseni. Yo. Saiki coba apa ora ganjil ing ngatasé Ngamarta kuwi dadi papan-papaning titah becik-becike wong. Mongko Ngamarta kuwi ingkang dadi pengayomaning para Pandhawa, satriya 5 cacahe ingkang wis kondhang kawentar ora nate ninggalake tumindak ingkang becik. Lah kok tinemune ketaman pegebluk. Kusik to, iki janjane dewane sing kleru apa pancen kawula Ngamarta sing kudu dielingake marang panguwasaning dewa. Kresna Kakangku. Werkudara piye? Kowe rawuh mrene ora dikon mejak. Kaya dene pendhita mulang kaya dene guru. Ning kowe ngrumangsan ana wis dadi pengayomaning para Pandhawa. Yen Pandhawa nemoni lelakon kaya mengkene iki. Mesthine Kresna Kakangku kudu iso menehi pepadhang. Werkudara. Apa?
Satrio sing tau tate ketemu karo dewane kuwi sapa? Aku. Liyane? Ora enek. Tegese uripe satrio ingkang tinampa dening panguasaning dewa kuwi Werkudara. Mongko wong sak jagat iki ngerti kabeh. Nadyan Syadi iki agal gruwal-gruwal ning penggaling Syadi kuwi ngrawit kaya jejarot ing asem. Turta satrio sak jagat iki ora ana janjane ingkang ngungkuli kepinterane Werkudara. Lah ing ngatasé negaramu ketaman pegeblok kok kowe ora iso. Musadani negaramu kowe iki piye? Ose, yen perkara iki tak walik. Tak walik piye? Kowe ngarani aku wong pinter, ning aja luput wong pinter iki kalah karo wong ketrima. Nadyan aku mbok anggap pinter, ning wong sak donya iki padha ngerti kabeh sing ketrima uripe iki Kresna kakangku. Akeh wong pinter ning rekoso golek sandang pangan. Akeh wong bodho ning ketrima golek sandang pangan. Sak kecekele mesti entuk duit. Kuwi jenenge wong ketrima. Mula aja ngluputke wong pinter. Nanging dina iki sing disuwuni berkah, sing disuwuni pangandikan ya kuwi Kresna kakangku, wong sing ketrima. Mula aja meri karo kabisane dewi-dewi. Aku diparingi pinter ning kurang ketrima uripku. Nuwun sewu yen kowe ngarani awakmu ki bodho ning ketrima uripmu. Mula luwih ketrima Kresna timbane Werkudara. Kuwi lha edan iki. Malah mbok wolak-walik ora karo-karuan. Kula ora usah dadak ngluputke karo Werkudara gage. Yen pancen kowe ngerti apa sebabe laku dadi Darma Kusuma kakangku negarane ketaman pegebluk. Aja mbok dawa-dawa ukarane paringa dawuh syarate apa. Nadyan aku mbok dawuh munggah gunung jegur segoro, aku ora bakal wegah watun dadi sarana waliyaning negara ing Ngamarta. Aku ora bakal selak Koko Rabu. Nadan bebasanipun ingkang rayi ing Madukara kadhawan manjing tumangan. Kula mboten badhe selak watun dados sarana waliyaning negari Ngamarta. Kula aturi paring dawuh. Jagat wasaning mbotor wayatur jagat. Yo, Werkudara. Sumenika sawetara yayi. Yo, ngestoke dawuh. Yayi. Kula wonten paring dawuh Koko Rabu. Kula nuwun sewu. Wontenipun geni ingkang mangalat-alat tertentu wonten tiyang ingkang ngubar. Inggih menika amiwiti amletikaken geni menika kala wau. Liripun Maduka paring dawuh mekaten dasaripun menapa? Wonten lampahan ketaman pegebluk negari Ngamarta ing kados mekaten menika, mesti kemawon wonten tok sumbering perkawis. Menawi Koko Prabu pirsa tok sumbering perkawis, lajeng wonten pundi tok sumberipun menika kula aturi paring dawuh. Kula nuwun mapunten. Sadèrèngipun ingkang raka munjuk atmasa Paduka Yayi Prabu wonten sukolelan ing penggalih. Samangke kula aturi prasaja. Prasaja babakan menapa? Nuwun sewu. Menapa wonten lampahan ingkang aneh-aneh ingkang tumanduk wonten negari Ngamarta sadèrèngipun negari menika ketaman pegebluk? Inggih. Werkudara piye? Prasaja wae. Ora sandadak mbok tutup-tutupi. Mbok menawa kanthi kowe jujur karo Kresna kakangku. Kresna kakangku bisa ngudari pepeteng ingin tumandu ning Projeng Ngamarta. Inggih Koko Prabu. Estunipun sadèrèngipun negari Ngamarta menika ketaman pegebluk. Ingkang rayi koncatan pusaka negari Ngamarta inggih menika winastan Pustaka Jamus Kelima Sada. Pustaka Jamus Kelima Sada uncat saking negari Ngamarta. Satemah mboten dangu tumunten negari Ngamarta ketaman pegebluk menika kala wau Koko Prabu. Pustaka Jamus Kelima Sada oncat saking negari Ngamarta kasinggihan mekaten. Menapa yayi mboten budidaya angulari? Tuwene angut padhi wonten pundi durungipun Pustaka Jamus Kelima Sada? Sampun mboten kirang-kirang nganggen kula nyebar para perjuri telik sandi. Miwah kadang-kadang kula piyambak paribasan tepung gelang kekalangan anggenipun ngupaya wonten pundi durungipun pusaka parandene gagar wigar tanantuk karya. Koko Prabu pepes pupus. Pengajeng-ajengipun ingkang rayi krana sampun mboten wonten tandha-tandha pinanggihipun Pustaka Jamus Kelima Sada. Malah saking menika Gandheng Paduka Kanjeng Koko Prabu sampun kepareng rawuh. Dinten sakmangke mugia suka lilaning penggalih paring pitedah wonten pundi dununggipun Pustaka Jamus Kelima Sada Koko Prabu jagat masih saning Ubatara Wayatara jagat. Lha dalah. Mboten nginten bilih pusaka negari Ngamarta Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada uncak saking negari Ngamarta kasinggihan mekaten. Mongko sampun mboten kirang-kirang nggih kula mbudidaya
supados manggihaken pusaka marang dene Gagar Wigar Trantuk Karya. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Milenging saking menika kula nyuwun dawuh saking paduka. Wonten pun didunungipun pustaka Jamus Kelima Sada. Yo, Kresna kakangku. Paringa dawuh. Nadyan adoh dikaya apa aku saguh goleki pusaka Jamus Kelima Sada supaya ndang bali marang Projeng Amarta. Yen pusaka bali kawula mesti kepenak nggone urip ora ketaman pegebluk kaya sing dumadi dina iki. Werkudara. Nggih. Arjuna lonten paring adawuh pun kakang kuwi menungsa lumrah. Ya senadyanake kang padha nyebut yen Tanata Ndrawati kuwi titis Wisnu, nanging tumrapun kakang pun kakang kuwi rumangsal yen to dadi jalma wantah ing kedunungan Ina Lali salah apes lawan mati. Yo. Mula kang sangga kuwi yai. Menungsa urip ning alam padhang kuwi diwenangake budi daya dene pambudi dayane ora kendhat nyuwun marang panguwasaning dat kang murweng dat. Ayo. Saiki ngene. Tinimbangane perkara iki dipasrahke lawan kadhang wing Ndrawati, mongko saknyatane Bloko Suta, aku ora ngawuningane menyang endi dununging ing pustaka Jamus Kelima Sada. Nanging pun kakang ora mandhet tekan semene. Kanthi srana Siadi lan para kadhang kabeh ndak kanthi nyuwun marang panguwasaning dat kang murweng dat. Sarana amangsah semedi ora ketang mung sak kedheping paningal. Padha bebarengan nyuwun marang panguwasaning Gusti, mugi-mugi dewa paring mengen kelawan para Pandhawa bisa nuduhake menyang endi dununging ing pustaka Jamus Kelima Sada. Yen pancen kaya ngono karepe Kresna kanggo aku mung kari manut Koko Prabu, semanten ugi kula namung kantun dederek. Yayaji, inggih Koko Prabu, kula mboten badhe selak. Yayi kembar, kula mboten badhe selak. Koko Prabu ngestu padha dapat paduka Kanjeng Koko Prabu. Monggo, Yayi. Gandeng sedaya para kadang sampun samapta ing gati sawijining diri. Kula kanthi sesarengan kanthi alampah sukma nyuwun dhateng panguwasaning dat kamurweng dat wonten pundi dununipun pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada supados dewa paring pepadhang tumraping negari Ngamarta saisinipun menika Yai Prabu Darma Kusuma. Ratune Ratu Utama Pati-pati linoe Pranayaka Tiasraharjo Panagare becik-becik Parandene tandadi taliase Kala bendu malah bangkit mangkinan dodro rupito kang reribati om om tanggaping gati nata ing Amarta nalika semanten mulat. Nalika semanten nata ing Ndrawati sigra patrap semedi. Sigra nututi patrapipun ing Kraka ing Ndrawati nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma datan kantun sanggyaning para kadhang Pandhawa. Alampas semedi madaning Datulaya negari Amarta minta wenganing dewa wonten pun dipdeneng ing pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Ucap kacarita nalika semanten dereng ngantos telung kedheping paningal. Anggenipun alampah tapa dadak jugar tapaning sang nata ing Ndrawati sigra anjakaraken ingkang rayi ing Amarta kagiyat kadra kasan sanggyaning para Pandhawa wau. Thank you.
Kresna sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewe kramanira kang kumitraning asta. Kang kumitraning asta aneng asta. Koko Prabu dereng ngantos purna anggen kula alampah semedi malah dereng ketingal manteng pangestinipun teko paduka njugaraken dhateng Kang Rayi. Yayi, nyuwun pangapunten. Kekiyatanipun para Pandhawa ingkang saged nyembuh dhateng daya kekuatanipun ingkang raka ing Durawati. Anggen kula daya-daya saged sowan dhateng ngersaning para Jawata tumunten dewa sampun paring pepadhang. Koko Prabu, dewa sampun maring pepadhang kados pundi? Sampun maring dawuh. Wonten pundi dunungipun pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada? Menawi Koko Prabu sampun prisa tumuli kula aturi paring dawuh pustaka Jamus kelima sada wonten pundi? Kresna kakangku aturi paring dawuh. Pusaka menyang endi yen pancen isih cetha papane tak golekane tak paranane. Tak kandine bali ana ing Praja Ngamarta. Werkudara, Yayaji, kula wonten paring ngadhawuh. Mugi andadosna ing kawiningan jebul pustaka Jamus Miyang Jimat lima sada menika mboten kok ical saking pikajenganipun piyambak menika mboten. Namung pancen wonten Duratmaka ingkang anyidra dhateng pustaka Jamus Miyang Jimat lima sada. Werkudara, ana Duratmaka ingkang nyidra pustaka Jamus kelima sada. Wah. Kresna kakangku paringa dawuh yen pancen eneng maling sing wari nyolong pusaka Jamus kelima sada tuduna. Tak paranane yen pancen ora gelem balekke, aku ingkang saguh mateni maling mau. Werkudara, aku tak takon karo Dimas Werkudara, upama malinge iki mau kecekel, miturut Werkudara apike dikapake. Nek miturut hukume sing mbok pasrahi. Lho, miturut hukum sing tak pasrahi piye? Yen mbok pasrahke negara, hukume manut negara Ngamarta. Nah, yen mbok pasrahke Werkudara, hukume manut Werkudara. Yen dipasrahke negara Ngamarta hukume piye? Manut pradata adil. Dipatrapi pakunjaran pirang taun, mbuh aku ora ngerti. Yen manut Werkudara, hukume Werkudara utang duit nyaur duit. Utang getih nyaur getih, utang nyawa nyaur nyawa. Maling iki mau tegese wis utang nyawa karo wong Ngamarta. Kok iso kaya ngono? Lho, Yayi. Etungen pira kae kawula kang ketaman pegebluk kang tekaning pati? Merga maling iki mau wani nyolong pustaka Jamus lima sada wekasan Ngamarta ketaman pegebluk. Tegese maling iki mau ingkang jalari pegebluk padha karo jalari pati ning para kawula. Tegese maling iki mau nek kecekel kudune ya dihukum pati. Yen pancen kuwi dasare, aja ana sing mbok pasrahi ngukum karo maling mau. Pasrahno Werkudara tak geceke sirahe. Kuwi tenan? Yo, tenan. Lahir batin? Lahir batin. Ora mban cinde mban siladan. Tegese piye? Upama lho iki, upama maling iki mau nayaka negara Ngamarta utawa punggawa utawa maling iki mau isih kawula negara Ngamarta. Nadyan kawula nayaka punggawa. Werkudara ngenggoni tembung sama beda dono dendo. Lirih ora mbau karo kapine. Nadyan wong liyan kebrayan labuh negara bakal tak ganjar sak murwate. Nadyan to kulit daging ning nandang keluputan. Ora sanak, ora kadang, ora kulawarga. Yen pancen wis kleru tumraping negara kudu dipatrapi pahukuman sak murwat. Kuwi tenan? Yo, tenan. Lahir batin? Lahir batin. Ora dura? Wis tau ngerti Werkudara goro. Tak kira aku durung tau nglakoni goro. Mula kandhakno sapa sing nyolong pustaka Jamus lima sada. Yen pancen Werkudara wis tetep penggaling si adik kepingin matrapi pahukuman karo maling mau tak pasrahke Dimas Werkudara saguh. Saguh. Yen saguh tak kandhani malinge. Malinge ora liko jaba mung punggawa sarta kulawarga Ngamarta. Wah, sapa lagi? Apa pancen pirangane wong Pandhawa? Apa pancen anak-anak Pandhawa?
Apa pancen kula warga Pandhawa? Werkudara lungokno sing nyolong pustaka Jamus Klima Sada Abimanyu anakmu Tanjungana Werkudara. Kanggu persasat kaya sinamber gelap bareng kowe paring dawuh sing nyolong pusaka Jamus Klima Sada Abimanyu. Iya, Abimanyu anakmu ing Tanjung Anom. Poko Prabu mboten nginten babar pisan bilih mekaten lampan ingkang kedah sinandhang. Mboten nyono menawi anak kula Abimanyu nyiprati rah letuh dhateng pun Janaka. Poko Prabu kula pasrah pejah gesang. Wah, Kresna kakangku. Apa ya mokal apa ya bakal kelakon aku mateni karo Abimanyu. Kok sik to? Kowe tak genahke sik. Sira Syadi mau wis prasapa arepun Kakang sapa wae ora sanak ora kadang mbuh kula warga mbuh Nayaka. Yen pancen keluputan tumraping negara bakal mbuh patrapi paukuman jumbo kelawan keluputane. Yo. Mula iki aku matur kawan Siadi ento ingkang nyolong pustaka Jamus Lima Sada kuwi Abimanyu wis saiki menyang kok. Abimanyu patenono. Wah, kurang mentolo. Abimanyu anakku. Wah, Kresna kakangku. Mengko gek dewa limenehi kabar karo kowe salah. Lho. Dewa kok salah ki cara ngendi aku tak takon karo kowe. Ora ana dewa kok luput. Wah, nyatane Abimanyu semprono seprene ora tau tumindak ala. Lah kok dadi Abimanyu wani nyolong pusaka Jamus Klima Sada? Werkudara, kowe sok ngandhake to, sing jeneng manusa kuwi kedunungan ina lali salah apes lawan mati. Sak apik-apike manusa kuwi ana alane, sak ala alaning manusa kuwi ana becike. Wis to, titenono. Mulane tu dina iki nadyan sira kuwi ngandhake ento si Abimanyu kuwi tumindake ora nate nalisir saka anggere-anggering kautaman. Nanging sapa ngerti pikirane Abimanyu wah gingsir dasare bocah nom kladuk wani kurang geduga. Mula yen to nganti Dimas Werkudara iki mengko ora matrapi paukuman karo Abimanyu ora apa-apa. Ning jagat wis nekseni lho. Jagat wis mireng marang sumpahe Werkudara ingkang bakal netepi hukummu dhewe. Ya kuwi sapa sing salah bakal mbok patrapi paukuman. Nanging yen to Siadi bareng nyumurupi sing nyolong Abimanyu tumuli kendho penggali ing Siadi ora nindakake paukuman. Donya iki kabeh bakal gelo nyumurupi kasatriyaning Werkudara ingkang mencra-mencre kaya banyu tumumpang godhong senthe Werkudara. Wah, Abimanyu. Prabu kula kedah kados pundi? Abimanyu anak kula. Abimanyu menika atmajanipun ing ngrayih panengah. Menapa ingkang kula kedah kula tindakaken Koko Prabu? Lho kok sik to? Wong sing dudu bapakne wae kumudu ngadili marang atmajane. Mongko sing duwe kewajiban sakwutuhe tumrap Abimanyu kuwi Janaka. Nggih. Nanging menapa inggih Kakang Mas Jodipati badhe mentolo dhateng anak kula Arjuna wonten paring adaw. Anak Janaka kuwi pirang-pirang. Anak Pandhawa kuwi nganti gedhabiah ora iso diitung. Putrane Nyai Darmakusuma anake Werkudara atmajaning Arjuna kuwi nang ndi-ndi teng tlecek ya to. Inggih. Nang ndi-ndi pirang-pirang. Lah nek tumrap aku yen pancen Abimanyu kuwi luput gunane apa? Yen to Siadi ora iso ngelingake karo Abimanyu. Mongko lupute Abimanyu kuwi wis ngembet uriping para kawula, apa Abimanyu kuwi ora duwe rasa kamanungsan? Gone nyolong pustaka Jamus Klima Sada nganti dadi pati ning para kawula ki nek tumrap aku,
wis ora ana pangapura meneh kanggo Abimanyu wong anak Janaka pirang-pirang kok. Ora ana Abimanyu anake Janaka isih akeh ora usah dadak kuwatir. Abimanyu mati dening aku. Pokong micil Om tuhu datan po karyo sangkang rin makan gusti gelung rino sak sekar nyo Koko Prabu bebasan pepes bayu kang tapis sampun boten gadai kekiatan menopo-menopo Koko Prabu krono sasampunipun maduka paring dawuh bilih anak kula ing Tanjunganom ing Klongkowati pun Abimanyu ingkang wantun anyidra pustaka jamus miyang jimat kelima sada tumunten tiang sepuhipun kekalih inggih menika pun Werkudara kelawan Arjuna badhe mentala dhateng pojo kula pun Tanjunganom Koko Prabu kados pundi lelampahan menika Yayi kula nyuwun pangapunten mbok menawi menika ingkang winastan kridaning asti tan kuwa bedah kutaning pasti budi dayaning menungso tan bisa ngungkuli garis ingkang kawasa sakating lelampahan ingkang dumados wonten ing alam padang menika ingkang damel ingkang akarya loka tegesipun Gusti ingkang akarya jagat dening titah namung sakdermi anglampahi mila babagan perkawis menika saenipun dipun tampi kemawon mboten kendhatanipun nyuwun dhateng purbaning Wang Mahanasa bilih samangke supados Abimanyu sageta eling dhateng purwa Duksina miwah tiyang sepuhipun gadhahi raos pangapunten dhateng atmajanipun nanging kula ngertos dhateng watak wantunipun kadang kula pun Werkudara menapa dene Janaka menawi ngantos mubal babal kanepsanipun tumunten boten nimut purwa Duksina wentala dhateng atmajanipun menika ing kedah kelampah ing dumados wonten negari Ngamarta punun sewu
menawi paduka Yai Prabu kepareng waloka dhateng Roko ing Durawati. Kinten kula menapa wonten pangandikan tuwin pangudang saking paduka Yai Prabu ingkang nate panjenengan ngendikaken dhateng ingkang putra pun Abimanyu. Inggih. Koko Prabu. Kula enget. Kula nate ngudang dhateng pun Abimanyu. Pangudang paduka kados pundi Yai? Mboten sanes kula nate matur utawi kula nate ngudang kelawan pun Abimanyu. Mekaten pangudang kula Abimanyu nggih anakku cah Bagus. Ya mung sira putraku ingkang dak dama-dama. Nyuwuna marang panguwasaning Gusti ing Akarya Loka besok wong tuamu Pandhawa. Sawise bisa nyabrang perang gedhe Bratayuda tumuli iso menang kelawan para Pandhawa. Ora ana ingkang bakal nglintir ke Prabon Ngastina kejaba amung sira kulup Abimanyu. Ngaten Koko Prabu pangudang kula. Weh lah dalah Yai. Sinongwati jagat kinari among Mbak lumembak ombak ing samudra Bale lumut ambrek ganggeng Hawita dedenceng dencengan Om Jagat wasisaning Ubathara. Iye, nyuwun mahapunten kados menapa? Tak bombong ing raos jengan tiko Yai Prabu sasampunipun Abimanyu nampi nggih menika wahyu kanalindran tumunten kathah pangudang pangebang-bang ingkang dipun ngendikaken dening anak kula ing Tanjung Anom mbok menawi menika ingkang dados sarana mubal pepinginanipun Abimanyu ngripun kaselak lan kepingin tumunten lenggah dampar keprabun Koko Prabu menapa menika ingkang dados jalaranipun ingkang raka mboten saged matur. Nami mbok menawi menika salah satu giling jalaranipun dening Abimanyu pantun tumindak anyidra pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sodra. Koko Prabu lajeng kedah menapa ing kula tindaken sampun Yai. Samangke ngentosi dhateng babaring lampahipun Werkudara menapa dene Janaka. Kula suwun paduka Kanjeng Koko Prabu sampun negaken nok-nok ngestaken dawuh. Keparung ingkang rayi mibaraken pasewakan nedya manjeng sanggar pelanggatan. Meminta pangaksamaning Gusti dhateng para Pandhawa ingkang sampun lintu ing patrap menapa sampun maduka dawaken ingkang raka namung sendika ndederek kembar kula wonten pangendika ing ngadhawuh babar pisan budhana kang padha sibing ingsun kundur ngedaton tatanan para prajurit lan para kawula ingkang padha bodol saka ing masewakan aja nganti ana ingkang padha gawe dardah nok nangisaken dawuh nyun mamit madhal paselan nok nangisaken dawuh
Nyun pamit madal pasenan Koko Rabu, kaya wis ora ana dawa maneh Yai kadhangipun Kakang Nekula Sediwa. Pun Kakang kundur ngedaton kawula nono nistaken dhapatuka Kanjeng Koko Rabu ngamarta. Purna gatining pananggilan. Sanatasa kundur ngedaton jeruk saking dampar kene napa gambaran gading kadhiraken sanggaring Polomban Cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacara ning keprabon. Tindak Sri Narata kawis tinggal saking Mandrawa kaya gumebyar busananing Sri Narata wau. Wadya Balak Ong Pak Sur Tambur Myang Suling Pepanden Dalutak Miwa Bandera Kakondo Mawarna-warna Bindo Jala Triana Sri Kawuryan Ong Ong Romo Kyai ingkang putra ing mringgo danipun Gatotkaca cemadhong dawuh. Romo Kyai ingkang putra ing jangkarepipun Antarda cemadhong dawuh. Ana apa, Pak?
bapak ngawe karo anak-anak jodi pati kabeh supaya ngadem ngersaning bapak nek ana wigati babarno karo para putra, Pak. Wah, Gatot. Wonten timbalan Rama Kyai. Antarja, wonten timbalan Rama Kyai Antasena. Apa, Pak? Ora nyono babar pisan yen to bakal ana lakon ingkang kaya mengkene. Wonten menapa dene Rama Kyai paring dawuh mekaten keparung hamba baruna dhateng yang putra ing Pringgondani. Gatotkaca, wonten timbalan. Jroning pasewakan Kresna kakangku rawuh ana ing madyaning Datulaya. Ngendikake apa to sababe dene negara Ngamarta katon peteng bare kakangku prasaja. Yen to negara Ngamarta ketaman pegebluk. Wis ana sesasi iki uripe para kawula esuk loro sore tekaning pati sore loro esuk ketiwasan. Tumuli Kresna kakangku disuwuni supaya paring pepadhang tumrap negara Ngamarta. Nanging Kresna kakangku tumuli nyuwun prisa karo barep kakangku. Apa ana lakon ingkang elok-eloki? Barep kakangku paring dawuh yen to sesasi iki pustaka Jamus Klima Sada ilang saka negara Ngamarta. Nalika semana Kresna kakangku paring dawuh ayo padha mbudi daya supaya enggal ketemu pustaka Jamus Klima Sada sarana Pandhawa nglakoni tapa semedi ora ketang mung sedhela. Nyuwun palimarmaning Gusti. Wah, Kresna kakangku nalika semana durung suwe nggone nglakoni semedi wis jugar. Tumuli jugarake Pandhawa kabeh nggone laku semedri. Kresna kakangku paring dawuh yen to pusaka pustaka Jamus Klima Sada ora ilang pancen eneng sing nyolong. Rama Kyai, kula aturi paring dawuh sinten ingkang wantun nyidra dhateng pustaka Jamus Klima Sada? Kanjeng Rama kula aturi paring dawuh sinten ingkang wantun nyidra pustaka Jamus Klima Sada? Sapa Pak sing wani nyolong pustaka Jamus Klima Sada? Bapak ora sandadak jumangkah aku ingkang bakal mbondo tangane ngrincung sikile. Taaturake ngersaning Kanjeng Wo Darma Kusuma. Gatot, aja kaget le cah Bagus. Antarja aja kaget, Antasena aja kaget. Maling sing wani nyolong pustaka Jamus Klima Sada. Wah, ora liya kejaba adimu Tanjung Anom Mangka Wijaya Gatotkaca. Kanjeng Rama. Kanjeng Rama Kyai. Kula menika apal dhateng watak wantunipun kadang kula Yai Abimanyu. Mbok menawi Kanjeng Wandarawati kelentu piyambakipun anggenipun paring dawuh menapa inggih badhe kelampan Yai Abimanyu wantun nyidra pustaka Jamus Klima Sada. Wah, ku dhewe ingkang sekawit ora percaya. Ning bareng Kresna kakangku paring dawuh kaya ngono apa ya memper apa ya kelakon Kresna kakangku bakal ngendika sing ora ana nyatane. Tumuli nalika semana aku wis saguh mateni karo maling. Gatot, wonten timbalan. Kowe ngerti yen to bapakmu ki jiwaning satriya. Satriya ki junjung barang kesaguhan. Monggo aku wis kebacut saguh. Aku wis kebacut gelem. Kudu midono maling mau sarana hukume Werkudara. Gandheng Abimanyu nyolong pustaka Jamus Klima Sada. Monggo wis dadi sarana patine kawula. Mula Abimanyu ora liya kejaba mung kudu dipateni nyaur nyawane para kawula negara Ngamarta. Mula wektu dina iki Gatot, kowe mangkato karo wong atuhmu Werkudara. Adimu Abimanyu wis ora pantes dadi anake para Pandhawa. Nyiprati rah letuh marang pasuryaning wong atuhmu Pandhawa. Wah, Werkudara ora saguh duwe anak. Wujute kaya Abimanyu. Aku ora sotah ngaku anak karo Abimanyu. Aku dhewe ingkang bakal gecek mestakane adimu lanang le. Thank you.
kacarian putra lamun kawekasan ya kawi sanggeni maya wi sanggeni maya Wisnu Pratinto wi sanggeni maya Wisnu Pratinto Dimas eneng apa aku arep budal ana ing Tanjung Anem kok tok candhet sik Kang aja kesusu aku ngrungokke apa sing dadi critane bapak iki mau kok tuwuh tandha pitakon sakjroning atiku apa ya bener si Wandrawati kok mentala ndawuhi karo bapak supaya mateni karo Abimanyu mongko janjane aku ngerti Siwa Kresna kuwi tresnane karo Abimanyu kuwi lahir batin tur kowe ngerti dhewe kaya anake mantu Siwa Ndrawati. Apa mokal ing atase wong tuane kok mentala mateni karo mantune dhewe kuwi ora ketemu ngakal. Terus iki mesti eneng dom sumuruping banyu. Ingkang bakal ngobah-obah katentreman negara ing Amarta karepe Dimas sing budal men bapak karo Kakang Garukaca. Kakang Anturja karo aku ayo neliti sing luwih permati. Yen perlu nyaketi Siwa Kresna. Engko aku sing nakoni Siwa Ndrawati. Apa pancen bener Siwa Ndrawati paring dawuh nek Abimanyu sing nyolong pustaka Jamus Limasada terus dawuh karo bapak kon mateni Abimanyu. Nek pancen Siwa Ndrawati tegel tenan karo anake lanang Abimanyu, aku sing ora trimo, Dimas. Kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Wis ben. Iki nek ora ditelisih, nek ora diteliti, nek ora dititi priksa, iki mengko nek nganti bapak mateni Abimanyu mongko sejatine Siwa Ndrawati kuwi dudu pak jalmaning Siwa Ndrawati sing sak tenane sapa sing getun sapa sing kelangan wong mati ora bakal urip meneh ngono Dimas terus karmu ambles bumi Kang kowe karo aku liwat jeron bumi niti priksa Siwa Ndrawati aku wedi wis ngene ana dosane ana dukane aku sing tanggung jawab ngono ayo Kang mangkat iya Dimas Nimang sukmono madin luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubadara. Ora mengeta dhisik Kakang Mati Udawa. Ayo ndadiake kagiyat sira Kakang Mati Udawa ingsun piji mangarsama Kakang Patih Udawa. Nuntun inggih dipunji sesembahan kula. Pengayoman kula wonten ing madya padha prating delahan Gusti kula ingkang sinuhuning Ndrawati. Wanter sabdo pangandika paduka amiji dateng pisowanipun ing abdi pun Patih Udawa. Kepareng kula cumadeng dawuh sabdo pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kakang Patih Udawa iya. Kadiparan anggonira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting goring Ndrawati Kakang Patih Udawa. Ngrodiyake matur marang panjenengan ingsun samendang aja nganti ana ing karembet. Nyawa-nyawa jimat kulo, sesembahan kulo, Gusti kulo hinggang sinu ning Ndrawati. Menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja, sadaya mboten badhe anguci wani. Para kawula sami sayek, saeka kabdi, akarya luguring nusa, bangsa, tuwinegaring Ndrawati. Medhaipun para abdi perjuluit mboten kendhat, anginipun sami gegladen ulah kridaning abrang. Sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka, mboten badhe anggepok kunca paduka Gusti kulo hinggang sinuwun. Ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diwaji sesembahan kula. Kakang Patih Udawa karya bombong tiasing sun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna anggone rong adhep ngarsaning sun Kakang Patih Udawa. Sampun mboten kirang prayogangen kula ngabiyantara ngersa paduka Gusti kula ingkang suwun. Malah dari lansak samuripun kemarang lu ngaturakan sembah sumung kemeng pangabek dini pun ing abdi kepatihan kunjuk ngerso paduka Gusti kula sang noto ing Ndrawati. Kakang Patih Udawa ingsun tampa tiba sepodo-podo Kakang Patih Udawa
apa dene sira Dimas Haryo Setyaki prayogakno ngira ngadhep ngarsaning pun Kakang Yayi Dimas Nggarboruji. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang rayi pun Setyaki Kawu Prabu. Kebareng kula ngaturaken sembah sumengeming pangabektenipun ingkang rayi kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Kawu Prabu jimat semban kula. Dimas Haryo Setyaki ingsun tomah karya bombong tiyas ingsun ora liwat pangestu ningsun tampanana lho punika jimat paripe dayanana ing kasantosan. Atmajaku Samba prayogakno ngendhung ngadhep ngarsaning pun Rama Yongger. Atmajaku Kusuma Kilatmaka. Kawula nun nunggih Rama Prabu. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra pun Samba. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengeming pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Rama Prabu. Yaya Samba ingsun tampa. Akarya bombong tiyas ingsun ora liwat pangestu ingsun tampanana. Kula pun ningga jimat paripe dayanana ing kasantosan Kanjeng Rama Prabu. Prayogakno nggonira ngadhep ngarsaning pun Rama Yongger Samba. Kawula nok non sampun mboten kirang prayogi. Pisuwanipun ingkang putra ing Paranggaruda pun Samba. Nun sewu Kakang Prabu. Ngantos randhat anggen kula ngacarani rawuh paduka Kanjeng Kakang Prabu sepinten genging kalamatanipun ingkang rayi diagung pangaksami Kakang Prabu Baladewa. Sarawuh paduka Kanjeng Kakang Prabu kula ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Kakang Prabu. Sesembahan kula Kakang Prabu pangayoman kula ing mandura Kakang Prabu Baladewa. Jagat wasesaning Bathara Wayah Bathara jagat Patik Indra Jala Dewaku. Yo Kresna. Mustak tampa sira yayatur pasegan tumraping pun Kakang akarya bombong penggaling pun Kakang. Ora liwat pudya pangastawaning pun Kakang tampanana Yai Prabu Ndarawati. Sanget anggen kawula midhatosaken jimat paripe dayanana kasantosaning lair batos kula Kakang Prabu. Mboten langkung ngasake cakno anggen jengandi kula lenggah. Kakang Prabu Mandura, Yai Prabu Ndarawati kaya kurang kepenak. Gone pun Kakang Prapto ning negara Indraraka dina samengko iki, Yai Prabu Kresna. Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing ladene Demawang Tawang Tuwang po. Ingkang putra pun Samba ngaturaken sembah pangabekti kula konjo Wa Prabu ing Mandura. Anak lanang Hanindita bocah mursid iso mikul dhuwur mendhem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kababaro dadi pakarti. Yo Samba. Ndak tampa sira ngaturke bekti karo wong tuwa ora liwat pangestu newakmu Mandura tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Mboten langkung kasike cakno anggen jeneng ngendi kula nggawa Prabu. Wa Prabu ing Mandura. Kula padmajaku Samba kaya ora kepenak. Praptaning wakmu ing negara Indrawati dina samengko iki. Kula Prabu. Nadan ingkang rayipun Setyaki kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kakang Prabu. Dimas kadhangipun Kakang Setyaki ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Wresniwira. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Diwaji nadan ing abdipun Pati Udawa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Diwaji. Kakang Pati Udawa, ih kasinggihan mekaten. Kakang Udawa, wonten timbalan ing ngadhawuh. Yen peranganing para nayaka punggawa munggah ing Yai Prabu Kresna atur pangabekti kelawan panjenenganing sun tak tampa kanthi lega-legawaning penggalihku. Nanging aja lara atimu yen to sira Kakang Pati Udawa ngaturke bekti karo Baladewa paripaksa aku ora bisa nampa sembahing Kakang Pati Udawa. Lajeng dosa kalepatan kula menapa diweji dening paduka mboten nampi dhateng sembahipun ing abdipun Udawa. Menawi kula nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe suwala kula aturi paring dawuh Kakang Udawa wonten timbalan aja kaduk ati kajron penampa yekti Kakang Udawa ora luput tumraping Baladewa nanging ngelingi nadyan Baladewa wis muti ngawi bawa Nyakrawati mbau dendha ana ing praja ing Mandura nalika muda aku urip ana ing Widara Kandhang ginulawenthah dening Bapa Sakupa bareng karo Kakang Udawa. Malah akeh panggula wenthahing Kakang Udawa ingkang migunani tumraping uripe Baladewa nganti seprene Baladewa mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau dendha pisan. Dene dungkap angka loro yen didelok saka yuswa saka umur luwih sepuh Kakang Udawa tinimbangane Baladewa. Dosa apa ingkang bakal ndak sandhang yen to aku wani nampa sembahi wong tuwa kaya Kakang Udawa.
Mula orang ilang-ilang ki nadyan aku wis dadi ratu, aku ra isin, aku ra bakal lowel. Aku sing kudu ngaturake sembah kelawan Kakang Udawa. Wektu dina iki kalodhangan ingkang mirunggan sembahku tanpa nono Kakang Udawa. Lho, menika saestu sinuwun. Yo, tenan. Waduh, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Kuwi lha dalah. Isih ketok uwong awakku. Prandhik puno. Nek nang omah diwaneni bojo. Neng kene di entuk sembahingan sinuwun Prabu Mandura. Kakang Udawa iya. Dipun sekisaken anggenipun lenggah diweji. Kaya wis ora kurang prayoga praptaning Baladewa negara Ndarawati. Koko Prabu. Sasamunipun lenggah ingkang langkung prayogi asu ingkang dadi napas, asat ingkang dados riwe. Akarya kejut sotaning manahipun ingkang raying Ndarawati. Dene rawuh paduka ingkang boten cecolo ingkang sadèrèngipun. Upami alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Ayoko ing Mandura. Saestu kula nedha ngraket rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar. Kinarya miji ampean paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura kacihna tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu Mandura. Jagat wasisaning Bathara Wayah, turun jagat. Yayi. Banget panarimaning pun kakang dini mengkono wiyosing pangandikan ing siadi naden nembe kawiyosing pangandikan bae persasat kaya wis tumplak pun jen sinundul puyuh penggaling pun kakang kaya kejogrukan wukir sari kelepaning samudra madu nanging kresna tata upacara ning kaprajaning mengkono mau ora sak trepe lamun sira pisungsungake kelawan pun kakang ing Mandura sabab ngerti yo. Pendak-pendak pun kakang suwanu ning Projeng Ndarawati, pangrasaning pun kakang tan prabeda pun kakang kondur marang Projeng Mandura. Semono uga mangsa kala besok namun kula wangsa Ndarawati nedya tetinjo marang negara ing Mandura. Ilangno jigo kelawan pekewu Durgama Sangga Runggi, Mandura rengkuwen kaya dene Ndarawati, Yai Prabu Kresna. Matur sangat genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu. Ing mekaten daya-daya sak mangke kula cemadhong dawuh. Menggah menapa ta wigatosipun dene paduka pareng tedhak wonten ing Praja Ndarawati menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana suwawi Koko Prabu kula kanthi manjing sak lebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang raying Ndarawati Koko Prabu Mandura Yai Prabu wonten timbalan ngadhawuh apan kepara nyata. Dene prabuanipun kakang ana negara ing Ndarawati iki sayekti ana wigati ing bakal ndaturake marang sira Yai Prabu Kresna. Ya mung aja nganti dina dungkap panampaning sira Yai Kresna. Apa ana palilaing Yai Prabu Ndarawati rada mingset mun kusuwan supaya cetha panampaning Yai Prabu Ndarawati apa ing bakal ndaturake marang sira Yai Prabu Kresna. Kula sumanggaken purbawasis wonten asta paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Baladewa. Andra hinggan pusitorum kasilring samirono mri sekar kadung oh ngas gandanyo Ratnaning Driya Om Om Om
Prabu. Wonten timbalan Koko Prabu ingkang sepisan. Pratanipun Kakang kuwi nambani kelawan onenging penggalipun Kakang. Lakar Puswatara Lama pun Kakang ora sowan marang Praja Indrawati. Mbok menawa hitungane wis ana sak warsa pun Kakang ora sowan tetinjo marang Praja Indraraka. Kasinggihan mekaten Koko Prabu setunggal warsa. Paduka mboten kewareng tedhak wonten Praja Indrawati. Lah dalah. Mula ora aneh yen to pun Kakang duweni rasa kangen kelawan kadang-kadangku Indraraka, luwe-luwe Yai Prabu Kresna. Ndak selakke ninggal marang kewajiban menungkon alindra ing Mandura, tumulipun Kakang budhal marang Praja Indrawati. Bareng pun Kakang ngancik tapel wates negara Indrawati. Waduh, Yai, Yai, ora nyono babar pisan. Lah kok jebul kaya ngene undhak ing Praja Indrawati. Sakwarsa pun Kakang ora sowan undhak ing wewangunaning praja tumpuk matumpa tumpuk. Malah nalika pun Kakang prapta ing Karang Pradesan, prapta ing tepining desa-desa ngadesa. Katon banget yen to para kawula padha sengkut gumregut bangun praja kanthi adhedhasar karukunan lan kamanunggalan. Para among tani padha sesendonan sesindenan mikul garu lukune ngiring raja kayane garap Tegal lan sawai. Inggih Koko Prabu kasinggihan mekaten. Barampun Kakang ngancik ana ing kutha Goronegoro ing Ndoroko. Walah dalah. Lah kok beda karo taun ingkang sekepungkur. Nalika pun Kakang prapta ning Praja Indrawati, dalan-dalan saiki wis alus. Kabeh katon reja, kabeh katon ijo royo-royo. Malah wadah reget ana ing pinggir dalan dipodo kabeh banget nggone gaweake bombong pun Kakang. Wah, Ndwarawati berseri tulisane. Inggih. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Menika awit saking iga pratikelipun sangya para kawula ing dipun gulawentah dening pun Patih Udawa. Wah edan. Ah. Ing kene pun Kakang rumangsa meri. Merining pun Kakang ora perkara meri babakan kadunyan, babakan sugih kuwi ora. Nanging merining pun Kakang babakan Yai Prabu ngene bisa gulawentah marang sagung para kawula. Gulawentah marang sagung para nayaka lan punggawa. Wekasan saengga iki ana apa Yai Prabu? Inggih. Koko Prabu kendel kemawon mboten dados sabab menapa-napa. Ya wis. Kang mangunipun Kakang rumangsa seneng. Dene Yai kacekna bisa minangka dadi makutaning bangsa ing Ndrawati. Iki kasinggihan mekaten Koko Prabu. Menapa ingkang kula tindakaken menika? Menapa ingkang kula tindakaken menika krana tetunggalanipun tigang perkawis telung perkara piye? Negari menika sinebat Sentosa. Menawi tigang perkawis menika saged nindakaken kewajibanipun piyambak-piyambak, negari menika saged katingarja. Menawi sedaya kewajiban menika katindakaken kanthi adhedhasar jujur, Koko Prabu, lire piye Kresna? Negari menika katingal Sentosa utawi katingal rejo. Menawi tigang perkawis menika manunggal, lho la iya, telung perkara kuwi apa wae? Setunggal menika nalindra angka kalih nayaka, tetiganipun kawula. Lire biye kok iso kaya mengkono? Nalindra dawuh kalian nayaka. Menawi nayaka menika nindakaken kewajibanipun kanthi jujur, dipun dawaken sangya para kawula wekasan tuwuh rasa pitados sak lebeting manah, mboten wonten raos tida-tida. Kawulanipun pitados kalian nayaka, nayakanipun pinitados kalian nalindra. Ingin mekaten negari menika ketingal Sentosa tuwin badhe ketingal reja. Amargi mboten wonten nayaka ingkang wantun nginggokaken parentahing nalindra, tuwin mboten wonten kawula ingkang wantun badal saking redhawing nayaka ingkang minangka dados lidah sinambunging nalindra, Koko Prabu. Walah dalah, becik kuwi apik. Mula ora aneh yen to negaramu saiki wis katon becik katon reja pun Kakang melu seneng, Yai.
pun kakang melu bunga, pun kakang melu bombong. Dene negarane adikku lanang Kyai Prabu Ndarawati luweh tinimbang ingkang warsa ingkang wis kepungkur. Mergo yen pun kakang sowan ana negara Ndarawati sak warsa kepungkur mongko saiki pun kakang sowan ana ing kene, mongko ora ana undakan tumrap negaramu tegese nggonmu minangka dadi makutaning bangsa Ndarawati kuwi ora iso ngesui marang para kawula. Koko Prabu berkah pangestu paduka kula suwun. Mugi-mugi Ndarawati langkung sae tinimbang ingkang sampun kepengker. Kakang Udawa, wonten timbalan sinuwun. Apa ingkang dumadi ning Praja Ndarawati iki ora kok saka Yai Kresna dhewe, nanging uga saka lelabuhaning Kakang Pati Udawa. Iki menapa ing sampun kula tampi saking dawuhipun Sri Naranata mboten nate kula inggokaken tartemtu tulus kula dawuhaken dhateng sangya para kawula. Kuwi bener, kuwi bener. Kang mangkono akeh kawula kang percaya marang Pati Udawa. Mula ora aneh yen Kakang Pati Udawa dawuh apa wae kawula mesti mestu padha. Kuwi mergo nggonmu dipercaya dening para kawula. Kasinggihan mekaten. Wah, upama Mandura kuwi duwe patih kaya Kakang Udawa, tak kira undhaking negara Mandura ora mung ngandeg dalan. Inggih. Lah piye meneh? Kapate kuwi pragota wis dikandhane ora tau gugu. Kon dawuhke apa-apa marang para kawula. Tak dawuhi saiki le dawuhke marang para kawula seminggu sakbare. Apa ora jeneng kuwi jenengane wong sing ora tulus nglakoni kewajibane? Iki mangke saged dipun dandosi sinuwun. Yo, muga-muga pragota tan prabeda kaya sing mbok lakoni. Kasinggihan mekaten. Koko Prabu, salajengipun kula nyuwun dawuh. Menapa to sababipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Prajing Ndarawati ingkang wigati mboten namung tuwi dhateng karaharjanipun ingkang rayi. Kula kinten kula mangertos wonten ingkang langkung wigati ing paduka ngendikaken dhateng ing raying Ndarawati Koko Prabu Kresna. Kula wonten paring adawu. Ngerti yo. Sowan kula ning Prajing Ndarawati iki mung kepengin nyuwun ngampil ya kuwi Sekar Wijaya Kesuma. Sekar Wijaya Kesuma. Yo pancen mengkono. Kuwi gatosipun menapa? Yayi, kowe tak kandhani. Lan kowe tak wenehi ngerti yen to kahananing Baladewa dina samengko gempal penggalihku. Persasat aku wis kaya ora entuk jeneng ana ing ngareping para kawula Mandura. Liripun kados pundi paduka paring dawuh ing mekaten. Telung sasi wis kelakon tekan saiki Mandura iki kaya ketaman pegebluk. Mandura kaya ketaman welak ing Jawata. Akeh para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Mongko kabeh madal saliring usada. Wis ora kurang kaloripun kakang ngrawuhake para brahmana winasih sewa sugata, miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandening katindakake gagar wigar tenantuk karya. Nalika semana pun kakang nglakoni tapa brata. Wancine anggara kasih pun kakang sare naritis sesemek ron raja mula bebantal boto sarimbak. Jroning pun kakang nendro mau nyumpena entuk wangsit ing Jawata. Negara Mandura bisa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Yen Mandura tinengganan Sekar Wijaya Kesuma pusaka ing Ndarawati. Mula Kresna, sawane pun kakang ning Praja Ndarawati iki sayekne mung kepengin nyuwun tulung kelawan Si Adi. Tulungana pun kakang. Tulungana Baladewa. Supaya pun kakang isih dipercaya dening para kawula bisa ngembat kendho kencenging pernatan amis baji ning negara Mandura eneng pundhaing pun kakang. Nah yen to Yai Prabu Kresna ora mitulunge karo pun kakang ing Mandura, wah bersekno yen to ora suwe meneh pun kakang bakal lengser ke Prabun mergo sakeh keklempakaning para kawula ingkang padha ngrasani marang Baladewa, ingkang padha ora percaya marang Baladewa mergo aku ora bisa ngendhak pagebluk ingkang tumanduk ning Praja Mandura. Mula Yayi, tulungana pun kakang. Sekar Wijaya Kesuma ndak suwun ngambil tak boyong ning negara Mandura. Mengko yen wis paripurna anggonku bakal madangke kahanan negara Mandura. Tak kundurake Kresna, tak kundurake wae aja kuwatir Yayi Prabu. Sidhem jroning pasewakan wadyagung tanpa sabawa. Kaprapan tining sang Nalendra Tama mangu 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 nengi
lerwu sing duka cipta perbuti mandono raras ing ong ong si demat yang pasif anakku negaring Durawati nalika semanten tinampi nota ing Duraka pangandhani punika raka ing Mandura Prabu Baladewa parandiran dadosaken legek jroning driya sangata ing Durawati Prabu Sri Bathara Kresna mlenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujarwe ganten wardu jara wangeca nang durung abang idra durung manding dasaring pertala kasaru geger njaba yak ngarsa tangpe mriku sebambu namu apa to kang dadi darunane ora lumacan roh orang sing gabet gajah medha saka wandilan kejawi namung sawanipun putra ing Jodipati satra ing Randu Gumbala Bambang Antasena wonten mancat panconiti minggah dhatulaya agar cingak kang samya mulat mangrombrang para kawula kanca piyak-piyak ana daya mikir jalu dalan Samudra
Hawito dedenceng dencengan. Om. Jagat awasi saning ubotor wayap dulu jagat ilah tala. Ora paling iki kaya majaku ngrandu kumbolo. Antasena ingkang sumanono ing Brajing Durawati, nggir. Bocah bagus anakku cah Jarot. Antasena padha rajo sak praptamu, nggir. Pangestune Pakde slamet tekan aku, Pakde. Aku ngaturke sembahku katur ya, Pakde. Iya, iya. Tak tampa pangestune awakmu ing Durawati tampan ana tak gegem dadiake jimat. Antasena padha rajo sak praptamu. Pak di Manduro, yo, kok lengganing Dorowati, lu, apa orang itu ingin menaik adikku kok begini gitu? Iya yo, ayo nyuwun pangapura, bilujeng sowanku Pak di aku ngatur ke sembahku katur, yo, tak tompo, wah, kok koyo katon mencorong men toh, iya untuk sino gawian kene kok Pak di, wow, mulane kok koyo mencirit, bereng neng meripat. Rasa disawang ngir katulan karo harjan rawuhipun Paman Setyaki slamet tek aku aku ngaturke bekti katur ya Paman nggih kula tampi dawa sami-sami ngir katulan karo harjan rawuhipun anggir Antasena Pakde Udawa slamet tek aku ngaturke bektiku katur ya Pakde dangu mboten rawuh wonten Midoro Kandhang ngir kewajiban kasatriyan akeh Pakde ya sesuk kapan-kapan tak selakke aku tak sowan ning Midoro Kandhang. Duwe apa wonten geblek. Kuwi lah seneng aku kuwi. Inggih, sampun radi mambu. Yen aku Dupatih tak jotos lho isane. Wong anak satriya kok disuguh geblek rada mambu. Dimas padha raja sak pratamu Dimas. Kakak iya. Slamet tek aku, Kang. Aku ngaturke begitu katur ya, Kang. Tak tampa pangestu tampan ngono ya Dimas. Iya. Ndadekake jimat dayanana uripe Antasena. Antasena piye? Janur gunung kadingaren sowanu ning Projeng Durawati ana wigati apa? Sepisan aku ngaturake sembahku katur ngersane Pakde Kresna Siwa Durawati. Iya, tak tampa. Pangestuku tampan ana. Heeh, angka loro janjane aku tekan kene iki kaya dene wong bingung. Lho, bingung sebab apa? Lah ngene tak critani. Nek Pakde ora prisa, tak caosi prisa supaya ngerti lelakon sing dumadya ning kasatriyan Jodipati sing magepokan karo bapak. Bapakmu Werkudara. Heeh. Lho, bapakmu ya kene Antasena. Bapak ki sono karo tengah sasi iki lunga. Karo tengah sasi iki lunga. Saka kasatriyan Jodipati geger anak-anak. Kakang Antarja, Kakang Garwaca, aku bingung kabeh. Wah, Simbok Arimbile nangis gulung koming. Lah bapak kira tau lunga kok ujug-ujug lunga mongko tanpa pamit. Gagak bongkol podhang binoreyan macan nanggelur kuwi ora ana sing diweling karo bapak tindake nang endi? Andadekake bingung. Mula Kakang Garwaca, Kakang Antarja nyebar. Aku ya melu goleki bapak. Aku ki nuwun sewu. Aku ke rumah sana wong bodho kok ya dadak golek bapak ki barang tekan dalane aku bingung. Aku lek arep golek ku nendi lek arep takon sapa? Wong bapak ora pamit, bapak kuwi ora ana welingan apa-apa. Iya. Lah Soko Lima apa wis tok marani? Bapakmu ki siswa Soko Lima sing ditresnani karo Begawan Durna. Aku sowan ning Soko Lima, Simbah Durna ora ngerti lungane bapak. Bapak ora ning Soko Lima. Ora ning Soko Lima? Ora. Lah terus aku mandek dalan bingung. Aku kelingan karo Pakde Kresna. Nyut. Sing mak nyut apane? Pikir aku ki lho. Pikir aku ki mak nyut mung kelingan Pakde Kresna. Pakde Kresna ki titi sing Sang Hyang Bathara Wisnu, dewa sing tukang nentremke jagat. Mula Pakde Kresna kuwi diarani Sasra Sumena tegese kang paningal sewu. Pakde kuwi ngerti sadurunge winarah, ngerti lelakon sing Pakde ora prisa. Lah saiki tek aku ana ing papan kene, aku arep nyuwun priksa karo Pakde. Bapakku ki nendi? Nek pancen bapakku isih sugeng, tak paranane tak jake bal kundur ning Jodipati.
nenek bapakku ki upama jinempana ing angin utawa ilang tanpa tilas tegese bapak wis ora ana. Muga-muga aku iso nemokke kuwanane kunarpane bapak, tak boyonge ning Jodipati, tak ruktine sak tataning panembah. Karo aku arep takon nek bapak ki ora ana, bapak ki agamane apa to, Pakde? Lah kowe ki edan kok. Anak kok ora ngerti. Bapak ki ya ora tau salat, ya ora tau. Aku ki bingung bapak ki apa kepercayaan apa kepiye. Sing wigati nek upama ketemu mengko iso dirukti sak tataning panembah. Lah iya. Lah saiki aku takon karo Pakde, bapak kuwi nendi? Nek bapak kuwi pancen lunga lan isih sugeng tuduna, nggone ngendi? Nadyan aduh dikaya ngapa tak golekane. Mengko tak aturane kundur. Ini nek bapak kaya sing wis tak ngendikake mau ya muga-muga aja. Bapak wis ora ana, kunarpane tak ruktine. Nek Pakde iso nuduke matur nuwun, nek Pakde ora iso nuduke kowe ngerti to watake Antasena? Nek Pakde ora iso nuduke, ngerti to watakku? Iya, aku ngerti. Aku ngamuk nang kene. Lho. Ngamuk tegese wis pokoke ngamuk, aku nguyuh sak nggon-nggon. Kowe iki anak satriya kok polahmu kaya ponokawan. Ya wis ben aku ndugal warisan kok. Aku ngamuk ning Ndorowati, aku ora wedi karo Mak Jelik Setyaki, aku ora wedi karo Pak Diudowo. Apa meneh anakmu lanang sombo kuwi selawase ora tau perang. Ming nang salon wae. Luluran bubuti kuku. Ngerok. Aku ora wedi sapa. Lho apa meneh kene ana Siwa Mandura? Siwa Mandura rembelani karo Pak Dikresna, aku ya ora wedi. Wis ngono wae, ngerti to Pak Antasena iku ora wedi karo sapa-sapa. Lho nek anak awakku wis mengkilap kaya ngene iki. Medeni. Jagat Dewa Bathara. Antasena, piye? Saiki ngene. Kowe kuwi ya wong lantip. Kowe kuwi ya wong pinter. Senajan Antasena kuwi wong kau, wong dosa. Wong mlaha apa anane kowe ora iso basa, kowe ora iso tata krama. Nanging ngerti ya, uripmu keparenge Jawata kuwi dadi wong ndugal kewarisan. Monggo kinayoman dening para Jawata. Mula akeh sing padha ngandhakake anak Ngamarta kuwi ming loro sing dadi pepethingan. Siji Wisanggeni, loro Antasena. Lah nek nganti kowe kok goleki bapakmu dadak takon karo aku kuwi nek ngono nggonmu duwe. Utawa nggonmu dikondangake dadi wong pinter, dadi wong ndugal kewarisan kuwi ora ana gunane. Ora ana gunane ya. Nek ngono Antasena sing dikondangke wong lantip panggraitane kuwi ya ming kabar tok, ning nyatane ora ana. Ya ngono apa piye? Aku gah ngene iki. Aku nek diomongan diwolak-walik ngene iki aku gah. Aku ini ngalem Pakde dadi nalindra sing pancen ngerti sak durunge winara kok sampean malah balik karo aku. Lho, ora balik. Ning nyatane kok ngono kok. Ning nyatane aku ngrasake aku ora iso goleki karo bapak. Lah, tegese urung binuka wiworo bapakmu menyang endi? Tegese bapakmu dina iki lagi dadi lakon dikersake dening panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Nah, dadi pinter kaya ngopo? Pinter njoro langit persasat pendhita ingkang wis sak traju sak bobot kalahan para Jawata wae. Nek tok takoni, mongko durung dadi keparenging dewa, bapakmu dingerteni menyang endi? Ora bakal ngerti. Nadyan wakmu ing Ndorowati ya ora bakal ngerti. Ngono ya, Dik. Iya. Mula aja banjur nganggo akal, ning gunakno nganggo akal.